si Besti. Iki Pak aneh malahan kok, Mbok. Biar nggak silau-silau banget. Kana, thank you. Panas HP-ku. Panas yang ini. Temperatur hot. Mereka tidur ngorok. Nggak tahu siapa yang ngorok ya. Mel-mel ya. Enggak. Panas. Nganu yo ninting. Iya kayak kena band. Ora sandalan apa-apa. Mbak. Di sini nggak ada AC jadi nggak bisa ngademin HP. Angger gak iso melet. Ya, jatuh. Nggih. Melet ki ngene lho anu. Ya, ono rane-rane melet ngerae. Lu mandi melek dhewe yo. Iki sepura. Dilaten. Nak nyuwun piye nak nyuwun? Aku udah di istirahat di rumah Vidya tadi jadi aku udah nggak ngantuk. Mereka yang belum jadi mereka yang tidur semua. Tuh kasihan. Juket piye nak juket? Mereka capek jadi walaupun ada petir menyambar pun juga nggak akan kedengeran ya. Karena udah capek jadi pasti tidur. Ninting miring. Ya wis kesuk upah yo mikirin. Lah ya, anu duit iki tungguan itu kartu. Tidak. Nih TV-nya TV zaman dulu ya. Dibeliin TV yang flat cepet rusak pakai TV tabung. Tangane Mas Eko. Ya Mas anu. Nak juket Mas Eko ke piye? Mak tuh nggak ikut. Tangane. Kodok ya kodok. Kodok. Sewoker. Piye ndak yo ngono kuwi Mas Eko. Tangane. Tung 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 joget joget tuh iya Wis kepiye Wis Ini tansah esuk kok naik. wis pol suwi. Pol suwi. Tanah bagune. ngantuk tak Biyut bangun Biyut lho. tamunya tidur jadi aku makan Tamu tidur aku makan. Mana mendang. Gak berbeken ya dong. Ngantuk. keselen arep enek gledek kok ya tetep turu Saudara kesel. Tapi ter awake dhewe. muda itu ada kipas kan Kok ape bedok kocah nglimpruk dhewe aku teyar duit ping nglimpruk. udah ada kipas itu Nek ora anu ning wong kono asline wong kono. Sing kocah bapak aku ngene iki turu ae ora ro. Ada lagu Kesel. rajo. Bosone ra juwe arep melok. thank you kak Tika thank you gue takutnya panas lagi loh ini Ono bahasa Indonesia. Lah iki kan dhewe nek kono lho Mas. kan kalau mati lagi berarti panas ya Bahasane piye, Mas? Omong kok koyo ngono dhewe. Carane masih hostur ya kayak gini masih papa ya. Telepon. rumahku kayak begini Besti Iki ruang ngene ke basa opo? Kamu kono yo ngono kuwi. Lah wong Lah wong kene ro kono basa apa? Kono weruh kene yo padha wae. Nek kono kula nuwun dhe punten. Tapi to dhisik ngene ya aku yo nyali pulang. Sesuai aku terus ya apa. Mangga. yes ngene iki Besti omahe seadanya saja yang ngorok ini siapa ya Mel Nanti yang mampu. Lah yo gak padha to. Yo ora sing telo ki padha. Telo. Lha kuwi nge apa sing apa? Yo padha. Nek ora lidah ning cangkem. Lagi-lagi.
Wong iki panganane wong kene lho mbok karakno rene nak. Wong kene ora boleh. Iki buah butelo dibakar tapi urung dipangan. Lah wong kene panganane iki Ini tela marah. tak kena didiak. Wotah ya. Banyak. Oh, merah. Ini ambil juga. Panas ya, thank you. Mana juga juga. Ntar kalau mati berarti panas ya Besti. Sampai yang tarik foto ya. Wis sudah foto tak. Ora foto. Thank you Kak Nani. Banyak. Foto kok. Belajar nomor. Yang memang kayak Bayar. Kamu barang melak. DM. masanya foto tok main nak. Berarti ini minyak barang Baju banyak. ini kok. Dasar saya orang arah paling minyak. Satu Warna orang lagi. main. Warnanya bojong. Paling enak di depan rumah itu gibah. Mapak mengawi ini. Balik. Balik nah. Balik gue tasnya. Gue tas kepul. Balik nah kan. 6 bulan balik nang sulam. Kau tak tadi alun-alun. Ning tidak. Mari cek goreng sak gorengan. Goreng apa? Cek malih. Rasa akeh-akeh. Nek kadung le tuku banget pakmu kowe muni aja akeh-akeh. Lah kan iso di goreng sesuk to dimangan kan. Iki kan. kulkas kan ya kena. Ya yang gitu kurang sak apa aku gitu aja jero kurang kabeh. Itu mau taruh belanja. Wong papa. Engko diadeane kan wis kena. Tukang newas. Lagi gorong toko tumpeng barang. Aduh. Kita tukang newas. Iki main gua lho. Boh tumpeng boh sate. Tumpeng si tau gini. Jadi tumpeng lah Si tau ngebel. paketan. Oh dia wis ngebel pakmu kok. Ini kan gelap ya. Sate hati ya. Ada tidur kasihan. Kak Dan Caca. dia misalnya ulang tahun ya arti terima gue nopo. Beh. Anu sapi men. Wah. Terus sapi jadi. Thank you Kak. Wes itu kan ulang tahun itu apa? Selisih rong dino ya nang karo Karo sing anu ki selisih rong dino karo Iki tela. kono. Karo Tanggal tela. 14 kono tanggal 12. Halo sahabat. Kalau Tela. Mbak Sela, Mbak Tela. Tila sapa? Sela sini. Sila. Tuh, si Rene malah kan karo. Oh. Cili. Ngirimi Wong berangkat. Lamongan. Mbak Sela. Tela. Sing rene wong cilik kan. Wong Lamongan. Sing ngirimi sing ngirimi anu barang kuwi gula-gula jalan-jalan. Bulan-bulanan ki ya. Tapi tak sale. Ya. Teles kebes. Teles kebes sih. Sayang nek, sayang. Ome sayang. Sayang ome, sayang. Aku nggak disayang. Aku cakot sesuai. Malah kono gemes e. Tak pikir anu Bu karo matu. Enggak lo, murep kok. Sikile ngono jadi nyuk-nyuk ngono tentane. Aku nggak bisa lihat komen. Itu bahasa apa kek? Bahasa nek ya. Nangis, aku panu-panu. Aku pantau komen dari sini. Dek, wow. Mantap pas ya. Ini Mbak Mati. Oh, alah. Lah ya jere gambar kontrol sisuk kontrol. Enggak. Andi sok kono kon Rono, pane kontrolno mbok kon mbok. Iya deh sini ya. Enggak, kamu lagi.